Mas Dodo kan Dodo? Aduh, oke siap. Kita goyang kembali bareng SN Musik. Aman. Monggo. Pangestu Putra Jaya Sotek Matur Suwun. Damel imangi liyane sing ketok penak uripe kadang kepitek larang ngempet dadi tangisan rejo panguripan bakal muter nanging mbok kapan monggo Mbak Niki sapa sing pengen koyo ngene terlahir rasuke bondo sadar aku kalah lupa terserah kowe sayang ro aku ora aku ra maksa tapi yen
Mbak Terima Niki kasih. kok enggak nyanyi kenapa? Mbak Niki enggak ikut gabung sini kenapa?